Bae mumpung sik sehat ae Mbak yo. Awakmu lho mlakumu lho kalah karo Mbae. Awakmu ora tau mlaku ngalor. Mbae mlakune sik rikat tok. Kalah tenan aku. Ah kalah, aku e kalah kok. Yo,
Kecakan ngeten diringi kebo giro men mening mengke. Ing nyote ngeten nggih diringi kebo giro wer nggih men mening. Lha nggih. Yo, kayak kenangan-kenangan baik. Oh, baik, mumpung saya sehat aja, mbak yo. Awakmu lo melaku mulu kalah karo mbak. Awakmu lo tau melaku ngalor. Mbak melaku ini rikat tok. Kalah tenan. Kalah, aku kalah.